Nah, di sore ini ceritanya packing teman-teman. Packing buat nanti sore teman-teman ya. Ini kita mau 1000 bulan. 1000 apa? Bulan ya? Mbah, ya Mbak Nanda. Kok 1000 bulan? 1000 harinya sih Mbah. Buyut. Iki nasi wis dipacking kayak ada jadah. Sakit. Ada jadah, ada nganu. Salad. Ada tegannya. Ini lagi kentang. Yuk. Terus memang ragam nyoseng toh? Oh, tak kira kok ngendi ngono mangke. Aku ke bapak tomate. Ayam. Ayam goreng. Iso. Boten. Iya. Alah. Ya Allah, Mbok. Mbok teman-teman. Ya enak rene. Lah kok mang teleponnya pondok, kok mang ning kono. Lan HP-ne nang sinyal. Ya Allah. Kolek to. Sampeyan kok yo minumnya enak. Sehat yo. Alhamdulillah. Foto kowe kuwi. Ki kok mang ada sapa? Ora diisen. Aku ya mbah kok. Patan. Le. Nyapa idongmu? Ya yo ngajar suwi ngak-ngak. Kek kok mang Weda yo. kakangmu ning omah ora? Kanggen. Kakangmu ning omah? Enake si anu Pacar. mbah mobil mah. Nanti kakangmu. Tak telepon ora kena kabeh to. Lah HP ku ning kene to, Nduk. Kene omah kene. Boten. Aku kira lah ilang nomornya Mbak Tun. Malah betul kesana nomere. Kaya ngono ki anak guys. Anak doroko apa piye. Lah tibu sai nyang Dinda ki geri Mbak nomorku. Kene lele. Tak bebek kloso kene lele. Ora di anu to iki? Lapak. Kabeh mak iki. Iya. Iya ke gaya anu. Kono lho besikane mungke ya tak kono sebagian. Iki susah dijoli Mas. Dijoli karo kambel. Wis susah dicimak. Halo guys, monyoy. HP aku tinggal 3. Tapi joy yo. Ya Allah ya Rabbi, mah aku. Yo anu mundi sing ngono ka lho. Aku mah. Iki nyaton. Ada aku pemangku di sekarang mang. Sesuk tomat kene yo abot mau kowe kok. Kamu ya dia mak. Kene yo. Nyapa Mbak Nanda? Pulang. Apa itu? Kae lho HP-ne, Nduk. Hae lho. Uangmu lah nyeblong kok. Ini tak bawa nih uangnya. Ya. Jatuh kok. Ngene lelep lho jale oleh. Kalau tapi aja undil-undil jatuh kok.
soto rasai. Miso tuh rasai. Enggak, ini aneh. Ini anu soto tuh ini. Bukan, Mbak Nadine buatin itu tadi loh. Oke, kuning-kuning itu rasanya macam loh. Bukan, udah dicuci loh sama Mbak Nadine. Ini tak mana ya, sangat gitu kok. Kan rawan nggak bisa gitu. Ampun itu lomba. Ampun itu mau. Boyokin deglat, deglat. Ambune sekene kan loh. Din, yang coba kan apa wong? Arep omah. Mengarepe mek dhewe. Engko kung suci. Ngedan nyate tenda. Iki Mas piro, Dik? Aneh? Jadi dasar. Bukan ini kok. Lo kayak pergi mending boleh gimana? Besok laku ya potong kali. Itu kalinya cuma tentang dulu ngono do. Kita kok coba tak mas sembuh. Oh, begitu. Oh, robokong gaduk anu mang, Dok. Kegaduk lawang loro bokong kucing. Lah wong kae radi anu pacetan lho. Kok oleh jeruk? Kenyenti. Wes, Pak. Maaf, Pak. Ulah Ayo lah dalan gue. Pilih menikah bro. Ini antingan teman-teman. Mak, iki urung enek bojone apa garam anu kok muni lho, Dok. Muni, program. Muni lho.
Tak gotoke kecuang kedole kan. Yo, ngerasa apa tapi Mbak? Yo, ngalah ngono. Ubrenge padha sambat jare digodhog. Lagi teng krugi ngene to. Aku iki anu ate temen sing nang Berarti ubrenge kenyeh. apa muni lho ubrenge ra muni lho. Kejadian Arek ya muni. muri. Sampai disimbok dari wong ya, mbok ya. Muri teman-teman. Monggo. Kalau aja telepono kayak ini sih pamu jare mrene. Ya Allah. Fotone. Iki ke Sipa apa? Sipa lenai klambi si Nadine ya. Apa udah mak tapi persis. Tuh, malah kan sing klambine kuwi dingene si Dinda kae. Iya sidane malah Dinda sing dineko masor. Jareku Sipa. Tuh,